Haji Joko. Haji Joko. Joko. Adane tembangane akeh sing apal lalu nembang dhewek ora ketang sebait. Malah bingung dhewek kok sing enek. Ora tanya tapi apal kabeh. Nyong mana sing ana penyanyi ora. Ora radio. Radio ora CD ta? Ora radio. Radio. Ayo dilebokke. Sokor bisa nyapa. Ayo Pak Joko. Pak Joko monggo. Ayo berkahi Pak Joko. Yudhista. Iya. Yudhista. Apa jenis suaranya? Joko. Penak Pak Haji.
Ya ora ki anggere nyong ora timbuk-timbuk ya ora pan ngemek. Ya. Kan genteni ndi sih dipancing dingin Pakcik. Lah iya. Ganing. Pokoknya ora kepenak ya buang. Demek dewek. Demek Nggak dewek. kepenak. Maning Pakcik anu tangkati. Apa tak junjungin nyong? Oh, wis ah wis. Wis. Wis ki ora maning-maning ya. Sokor piso nyawang gunungan desa tadi bejo adene ora ilang Gone padha. padha lara Pak Joko akhirnya mengok.